Jane wong-wonge idene enti botol-botol awange ditutup. Jajane sik utuh. Iki nyapa iso rene nek mambengi aku kok ora oleh nang kamarmu. Saiki ganti kowe nang kene. Nyapa kowe nang kene? Dalam rangka apa iki? Raimu mek mikir kamarmu iki ngomongnya lek ku nyambut gawe. Bar kupatane aku tansaya geyat lek nyambut gawe. 24 jam. Pomo sedina ki enek 26 jam, tak gawe 26 jam. Asu. Ki anjing. Ya menok apa ya kuat? Iki omongan tenan. Lah iya menok maksudnya apa kuat? Jahitane prayo sik teles. Sopo to sing ngongkon menok ki? Menok iki mek tak kon ngewangi tulis-tulis mikir anu apa kuwi nduk orderan sing mlebu. Orderan sing mlebu. Oh iki kon ngungkap. Iki tak Gelem. Heh? Gelem kon ngungkap. Baru kupatan ngumpet ya. Kowe iki mek ngono tok tanggung jawabmu endi? Anakmu iki kebutuhane saya akeh. Apa? Apa matamu iki? Ki rumah samu ning Posyandu ora gawe motor. Motor rasa akeh ngono. Pedal listrik aku njaluke. Kok pedal listrik piye to, Nok? Ya kan Apa enak men kowe iki mek numpak tok anake wong. Bar ora tanggung jawab nyambut gawe sing saya sregep. Sregep no, nyambut gawe. Lho raimu lho, nyapa kok menok? Raimu kuwi lho. Lho, aku nyambut gawe sregep banget lho, Isan. Kok iso menok sing diomongi raimu kuwi, kowe Iya. wong lanang. Iya, Tanggung enggak jawabmu sing tangi lho. enek. Ora. Mbahmu tuh cuwogleke banter banget ae. Atuh kowe coglokku banter kowe kupingmu sik ndledek. Kupingmu ndledek. Diliri diselampluk cangkemmu kuwi yo. Wong diliri ora kena, diliri tansaya kaya ditimang-timang kok kon ngliri. Wong banter ngene ora krasa. Ki nyapa Posyandu iso butuh motor? Motor koyo motor. listrik. Brangkang lek ngono brangkang. Khusus iki tekono motor listrik. Lah wis enek motor telu lho, Nok. Mosok kurang. Aku sing njaluk. Wis lawas. Heh? Wis lawas kembredek. Lek urung enek 20 tahun iki jenenge motor ora kaya diarani lawas lek wis 20 Cukup wis tahun. lawas. Aku njaluk pedal listrik saiki. Wedal listrik blwedes sarah keblwedesan bisa ndlandlo wedi to. Nek sayang boten-boten bapakmu sing keblodosan jeleput ya ben lek kowe aja ya nduk ya. Lek kowe arep jeleput dedel duel serang pikir aku. Hei. Ayo turu ning kamarmu kono lho. Engko sak wayah-wayah bapak. Cangkemmu Piye to piye re? raimu ki pikiranmu mek icekiwir raimu. Ya ora. Tenang gawe. Jenenge wong urip ya iki mang malam Jumat. Piye? Kenapa to? Jangke. Kemis malam Jumat. Heeh. Lah jarekmu ora apa-apa nggih kancane sareng kowe gitu ya anak aneh-aneh. Raimu nuk cangkem apa kowe iki. Aku karo Elsa lho ndak oleh meteng nih. Nyapa to no ora kok menghalang-halangi wong. Heh? Kok menghalang-halangi wong. Yo ora. Ya ora piye? Kesane wae sare. Wis waroh. Lah nyapa? Kopen. Heh? Lah nyapa? Ya mosok foto warna. Ya ora apa-apa. Kiki terus saiki aku ndek putu kok kon duwe anak neh. Lah dagingmu mbiyen tak gekne adik kowe kipo-kipo jangger aku dikeloni bapakmu, kowe ndesel-ndesel ning tengah. Raimu ora kelingan kowe. yo masa ndak mau iki. Biyen nih jangger aku turu karo bapake aku dikeloni ngono tangane bapake diguwak ya, Nduk. Heeh. Aku lek dikeloni bapake dhek cemburu. Lah saiki bareng aku ndek putu kon duwe anak neh. Malah rasuk kok kowe iki. Heh? Tengmu lho. Ngapa to cilik? Oke, selalu ngomong to di. Ngene iki tengere ora tau nyambut gawe lho kowe iki. Lah, Nyambut gawe yang sregep. ora sregep piye lho, Nok? Anakmu teka njaluk mobil liyo. Iki mang tak preksane, "Babu, aku TK apa mobil liyo sayang?" Mobil liyo yo. Aku pun mobil liyo, iya, Nduk. Aku. Ceklek boyoke pakmu, Nduk, caramu ngono. Ditimbang njaluk pedal listrik iki dino. Bosok bapak anu boyoke kakekmu. Boyoke kakekmu. Kowe tangi lek ra digugah ora tangi, ger. Sing jeleput iki pangabab. Boyoke bapakmu karo ibumu. Kok model kakekmu. Wong kowe mek icikiwir gayamu. Lah menok njaluk ae lho ya. Metu-metu sik terus ora oleh lho, Nok. Kok iso aku. Ojo bakal njaluk ae. Kowe kita ngatus sono. Kowe ngatus kuwapro Nek bapak ono. Ora nek bapak cegah. Kuwapro ya asline nek dadi wong.
Lek menok takok. Mas nyapa awakmu kok kobro? Takoni nek. Nyapa nih nek kok kobro? Berarti aku nurun. Ora. Boten Iya, saya. nanda. Iya, nangis yo. Eman. Nggih. Ngono iki lho nek. Eman. Jaluk mobil yo. Heh? Jaluk mobil yo. Nggih. Ih, kiriin kudal mending tuku mobil yo. Dalam 1 bulan ini dia njaluk sepeda listrik. Masar timbangan gitu. Kepiro beda listrik iki? Piro? Bahku dalem ada ndiki atuh kaya dihancuk anu. Lah nyapa? Mocok aku mambengi tulu ning tengah dileh ning pinggir. Wah, asu atane bapakmu. Ku ancalen cangkeme lho, Nduk. Mbokmu sing ngeleh to aku. Guyu-guyu lho. Oh, ancalen cangkeme lho, Nduk. Gitu. Kegel aku. Saman dileh kon ngalih ning pinggir. Nggih, gek mipatku kiyip-kiyip ngono tak inceng. Oh, pinter. Heeh, pinter. Anu, Nduk, lampune aja lah dipateni ya, Nduk ya. Lampune terus diurup ning ayo, Nduk ya. Engko lek wonge nyapo-nyapo ben terus dicahayu. Nggih. Aku yo. Ici kiwir to bapakmu gayane? Nggih. Bapakmu gayane ici kiwir. Nangis. Ini apa gawane kok poso? nangis, kok model. Wong bocah meneng kok dikon nangis. Gelem ngempengi Ngene iki. Oh, wong bocah meneng kok dikon nangis. Tak kon ngempengi kowe kok. Nang. Heh? Kan dile ayo ngropek. Lah wong bocah meneng turu-turu kok dikon nangis. Apa dulu ya, Mas? Lho. Wong kang awan jerit-jerit nangis kok. Tak ledong. Ayune kok kaya ngene. Nurun bapak kok. Rupanya ana Janaka. Kaya ngene. Bathukmu lak sak lapangan nek kena tinggi futsal. Telon to. Modele. Lho. Aja bisa. Pesen jabret, Nak. Pesen jabret sayang. Rambutnya nurun aku ya. Bapakmu yo ana cangkem lek nakal-nakal ya, Nduk ya. Nggih. Tak isinge anu Mbah Buk cangkeme. Megeng aku, gaene buka iroke ibuku lho. Aku dikongkon kok. Pegel aku ben sesuk tak isingi cangkeme ya. Pegel aku. Lah, lah, Wah, Nangis to. mboten Oh, Mas. ora. Lah bengi ngongkon aku gugah-gugah tengah wengi nyapo. Kok ngetri nguyuh. Ndak nguyuh ngene ora wani. Boh, kaya ngliwati segara apa ya? Bapak bubuk ning kono. Aneh menok iki. Jerih, dia anak apa enggak jerih jane piye lho bocah. Ayo ndak umum bocah. Jawaku menok lek roh titisane apik ngene bendina gak kanane. Ya gini jangkar aku kumpul ora kok olehi. Olah tapi sik ben garing. Oh. Ki sik aja kok jurak-jarak kok silak-silak ning roke engko mari melek. Apa mari melek nok? Melek tenan. Ndak. Sah. Lah. Kok enek gayane. Oh ini nek kembut-kembut tak mosok sampean ora. Matamu dirungokne wong dikira tenan. Lah apa cerak kembut-kembut? Iku ki wis tuwek kok kembat-kembut. Tuwe oh ya ora apa-apa. Yo model kuwi. Ono enggak? Yo enek apa. Dirungokne besanku dikira aku kembat-kembut. Ya nyapa ora apa-apa jenenge wong. Alah ya tuwek nyebut. Kok kembat-kembut. Lah kowe malah turu dhewe-dhewe Mbak Sanawar saya kembut-kembut. Ya sudi. Nah iki tak yam. Pene ndi? Yam. Lho, macake mesti nggodhog apa iki karepan? Utah-utah, Nduk. Kuwi susumu? Heeh. Iki apa adus apa nggodhog kakek iki tenan. Kok Ada. Kok model. Lilo lidung lho turune jarekmu apa adus turune. Bah, kalangan tetegi eker suarane. Oh, enak anglo. Atus saleh kowe mampungi ratus wesan. Kowe adus dhisik tak turun lho. Tenan? Iya. Atus kowe atus ya. Iya insyaallah. Tak samplok niku. Heh? Tak samplok ratus. Nyapol aku kok anu ki dong aku karep ratus kok. Kowe iki rumah saku kok ora kaya wong-wong liyane to. Nyapa? Wong-wong liyane iki macak glowing. Kowe iki ndruwe ra doyan ya engko. Cangkem matamu golekne badokan raimu ngono kok. Tak tapuk cangkemmu kene kowe kok. Ndruwe cekel ra gelem. Wong sing rada macak titik ben dipandang
Iya enak. Bapakmu nretem-nretem wisan yo. Lah, ngene model ngene iki. Lah, Aku arep adus, kok Nek. tot. neng bolo ae ngiri iki ngene. Raimu, tangkemmu. Kowe pengen ndi? Adus. Seto. Arep adus aku. Pinala izin wal izin se karo Oh, para iya. penonton iki tak syuting lho iki soalé. Maksudnya kalau pun nitik ta lu. Bone YouTube. Bah, YouTube sing ndelok ora isin aku. Ya ora apa-apa, ya jenenge awake dhewe wong anu. Kemuni yo Isminal izin wal Nggih, izin minal aidin wal Terus karo faizin. ojo njaluk THR ngono. Mohon maaf lahir dan batin, dosaku lan dosamu dilebur ing dina riyaya iki. Loh, berarti liyane Rioyo ndak oleh minta Nggak maaf. oleh. Lah Besok nyapa? kita berbuat nakal lagi. Loh, kok ngono? Ajaramu kok Itu sesat. iya, ya. Ajaramu kok sesat. Assalamualaikum. Ajaramu kok sesat. Udah keluar ndi. Nyapa? Ah. Ngangkat tigas lho itasan. Terus aku kok syuting ngene ndi, meneng Iya. jegrek ya. Wis jegrek ndak ngapa-ngapain kowe. Ndak. Wis main jegrek kene iki. Beh, parah kowe iki. Ya selain pancen kowe awakmu pliket, kedek ngira ngadus, ya toh. Review lambene. Pah. Ngene kon druwo kon nyekel, ya ora nyekel tenan iki. Wes. Ya wes. Bye bye sik, dadah sik. Say hi. Say hi. Hey. Say hi. Say hi, say hi, say hi, say hi.